ingkang tansah dahat luhuring budi. Keparenga nderekaken lampahipun risang pinanganten Sarimbi wonten ing adicara panggih Sri Pinanganten. Wus dumugi wahyaning mangsa kala dumawahing pepestet ing madyaning wisma pawiwahan ing siang punika. Wonten titahing Gusti ingkang arupi Jalu Pawestri bangkit manunggalaken karsa arsa ngancik ing alaming bebrayat. Hanetepi adat Widhi-Widana ingkang sampun sinengker inggih punika upacara panggih hamengku werdi pangudi kambuhing penggalih lon-lonan tindak ing asri penganten kekalih ya samya apagut tinggal tepu ing catur netra mahanani manunggaling karsa ginugah rasaning manunggaling karsa ginugah rasaning amung sajuga kan cinipta antaka bagya mulya ing donya teking delahan. Saya caket tindakira Sri Pinanganten kekalih nyuwun tambahipun barokah pangestu jengkaripun Sri Pinanganten putri ingkang pun dherekaken bapa kelawan ibu. Saya caket tindakira Sri Pinanganten kekalih mulya kumlawih saya caket tindakira Sri Pinanganten kekalih minulya kumlawi astane meng penganten putri. Hambalang gantalan mring pinanganten kakung ingkang wistanan nggih menika gondang kasih semanten ugi penganten kakung gumanti hambalang gantalan gondang tutur dumateng gegununganipun manah. Gantalan punika suruh ingkang temurose ginulung ing salebeting isi jambinem tinang sulang benang lawe dene werdinipun manunggaling karsa antawisipun Jalu Pawestri kadya suruh lumah karepe dinulu seje wernane gigit tunggal rasa. Saya caket lampahipun Sri Pinanganten Sarimbit hanya kati kendaga kencana isi tirta wening paweninging kautaman katinggal kambang-kambang kumambanging Tripuspita warna kantil melati sarta mawon. Kantil kumantiling katresna penganten putri melati awet saking kedaling lati Sri Pinanganten kakung mawar aroma ngambar kandhane ing donya taking delahan. Sawusing Sri Pinanganten kakung mencati gon sigra
Sungkemipun Sri Pinanganten Putri wonten ngarsa dalem kakung ibu. Pinangka tandha bekti wonten ngarsanipun ingkang kakung. Sawasya Sri Pinanganten kakung mencah antika sigra winijikan dening Sri Pinanganten Putri pratandha tan ana kang pantes angayomi ana nuntun hanganti kiblating panembak mring Gusti Kejawi Sang Pinagus. Kanthi bombonging penggalih saha tulusing manah kanthi tuhu tresna dhumateng kang kakung Sri Pinanganten Putri ingkang hamasuh samparipun ingkang kakung mugia tandha bekti punika tansah kanugrahan dening Gusti ingkang purba adumadi Gusti ingkang ngakarya jagat. Sawasnya Sri Pinanganten kakung hamcatika silga wijikan dening Sri Pinanganten Putri pratandha tan ana kang pantes angayomi saha nuntun kejawi kang pinagus. Wis paripurna upacara panggih sigra Pinanganten kekalih. Badhe kadharekaken lampahipun wonten ing palenggahan saha wonten ing pawiwahan syampun. Wis paripurna upacara panggih sigra Pinanganten kekalih jumeneng jajar sumandhi. Siningkepan sindur warni rekta lan serta dening ingkang ibu. Asung Pralampita putra temanten Sarimbit tansah tinuntun ing reh kautamang warni warga benengipun wardi. Temanten Sarimbit tumunten badhe kalampahaken binaya nglampahipun rinangkul kinempet-kempet dening ingkang ibu jengkar saking sasana panggih tumuju mring palenggahanira kanthi sasanti jaya jaya wijayanti. Sagunging para pinalenggah kakung Sumawana Putri ingkang dahat kinurmatan ugi ingkang tansah luhuring budi. Sampunipun kalampah bayangipun Sri Pinanganten Sarimbit ingkang pun dherekaken dening Rama kelawan ibu tumuju mring palenggahan kanthi sesanti jaya jaya wijayanti. Widodara ing sambekala rahayu ingkang sami pinanggih. Laju lampah ingkang pindha Narendra dupi wasparanteng human ingkang sedya inggih ing dampari nengga sigra lenggah jejer raket
raket renggang gula kemepyur pulut sumunar cahyaning ilang sipating titah pindha dewe ning asmara ngejawata kanthi pun lenggahaken dening Rama kelawan ibu wonten ing kelenggahan rinengga pawiwahan mugi hantuk ayu rahayuning Gusti ingkang murba dumadi para pinilenggah kakung Sumawana putri ingkang dahat kinurmatan sagunging para pinilenggah para rawuh kakung miwah putri ingkang tansah dahat kinurmatan kanthi nyuwun tambahipun barokah idi pangestu saking sedaya para rawuh Titi mangsanipun Sri Pinanganten sarimbit marak sowan wonten ngarsa dalem Rama kelawan ibu kanthi bingah raos sing manah ngantuk sak lebeting raos ingkang kanthi lebet kang putra pinangka tandha bekti pengareng-areng dumateng tiyang sepaipun kekalih amasuh samparan kang Rama kelawan kang ibu bilih menika pralambang bagya mulyaning anggenipun bebrayan sakmangke gumantung wonten ngarsanipun idi pangestunipun saking bapa kelawan ibu merupakan suatu wujud lambang yang diberikan oleh Kanjeng Nabi bahwa kebahagiaan ataupun surga itu adalah di telapak kaki ibu. Seberapa besar patuh kita kepada kedua orang tua. Kosok wangsulipun Sri Pinanganten kakung marak sowan wonten ngarsaning ibu ugi Sri Pinanganten putri sowan wonten ngarsanipun Engkang Rama.
pinangka ugi pralambang bektinipun ingkang putra wonten ngarsanipun ingkang Rama ingkang hangukir jiwa tuwin raga ingkang tansah anggula wentah wiwit siponang jabang bayi ngantos dumugi menika wekdal ngantos anggenipun dherekaken angayai darmanipun ngasepah wonten ing putra putri wayahipun. Selengser saking palanggan risang pinanganten kakung saha putri sumungkem wonten ngarsanipun bapa kelawan ibu. Duh ibu, duh Rama, kanthi tulusing manah kawula keparenga kawula nyuwun pangestu idi saha sawab pandonga saking Rama kelawan ibu. Amugi saemangke anggenipun kawula angkayai bebrayan agung wonten ing madyaning bebrayan. Mugi kanthi pinaringan kalih saking sambe kala tebih saking coba lan rubiti. Setelah membasuh kedua orang tua kaki dari beliau sebagai simbol takdim kita kepada beliau. Selanjutnya menghadap kepada ibu dan bapak yang selama ini membimbing kita, menyayangi, mengasihi, yang mungkin saat ini telah tiba saatnya senantiasa kita akan berpisah, dalam arti kata akan melaksanakan dan mengarungi kehidupan yang baru. Dengan rasa penuh bahagia yang tidak bisa diceritakan oleh seorang ibu, tentunya hanyalah air mata kebahagiaan yang mengucur deras di pipi bapak dan ibu. Ini merupakan suatu gambaran bahwa senang, susah, bahagia merupakan suatu anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala yang luar biasa. Ileng saripun kang putra kakung saha putra putrinipun sowan wonten ngarsanipun bapak lawan ibu tumuli sumungkem lan ngabekti anyuwun idi pangestu anggenipun palakrami mugi tansah manggih bagya mulya saged langgeng demugi salami-laminipun. Mudah-mudahan dengan memohon doa restu dari bapak dan ibu, tentunya ini merupakan suatu doa yang sangat luar biasa, doa yang istimewa yang akan menghantarkan kebahagiaan mereka berdua. Sagunging para pinilenggah kakung Sumawana putri ingkang dahat kinurmatan, kepangarenga sawetawis anderek sesarengan sesanti wonten ngarsanipun Gusti ingkang merba dumadi. Anderek mangayu bagya wonten ing pawewahan siang punika.
Sri pinanganten sarimbit mogya ingkang sampun kakanthi dening Rama kelawan ibu ugi sampun paring lilah anggenipun badhe nderekaken lampahipun pengputra badhe hangayai bali wisma ingkang enggal wonten ing madyaning bebrayan. Muga sakmangke dados kulawarga ingkang tansah atut runtut lir kadya mimilan mintuna ngantos kaken-kaken iso nindet-nindet. Duh Rama, duh Ibu, nyuwun kanthi sanget berkah panjenengan Bapak lawan Ibu. Selanipun kawula dipun kula wentah dening panjenengan Bapak lawan Ibu. Dadosaken ruwet rentengipun manah, dadosaken kirang lega wonten ing penggalih awit saking cubluk ing kawula duh Rama kelawan Ibu. Pramila wonten ing kalenggahan punika kawula nyuwun kanthi sanget agunging samudra pangarsamu mugia Bapa lawan Ibu hakersa haparing pangapunten dumateng kawula. Dengan air mata bahagia tentunya bercucuran itu adalah sebagai saksi, sebagai tanda bahwa kasih sayang itu tidak bisa digambarkan dan tidak bisa dibandingkan nilainya dengan apapun yang kita miliki sekalipun. Sasampunipun adicara sungkem kalajengaken nggih menika kacar kucur dumateng para bapak, para ibu, para pinilenggah kakung Sumawana Putri. Titi laksana wekdal sakmenika sampun dumugi nggih menika pralambang anggenipun badhe caos bebingah utawi sarana gesang wonten alam brayang rupinipun wonten nggih menika kacar kucur ingkang yotosipun nggih menika paring tampa kaya kagem nggih menika si genduk Sri Pinanganten Putri ingkang arupi uwas saha kacang ijo wonten jagung wonten yatra receh ingkang arupi palawija ugi piranti anggenipun mugia dipun jangkepi dening Gusti ingkang purba dumadi ruminipun sandang kelawan pangkat. Bilih gesang menika boten cekap hanamung kanthi talinipun tresna. Hanamung betahaken menggah sarana ingkang nggih menika kagem lampahipun jangkepi kebetahanipun gesang. Mugia Gusti tansah paring rezeki, paring pangupa jiwa ingkang pun udi menika kanthi berkah saha kathah. Salajengipun kapiyarsa kawistara Sri Pinanganten badhe anindakaken kembul bujana. Kembul wis ngarani rupinipun sesarengan bujana menika dedaharan. Liripun anggenipun lumampah wonten ing madyaning bebrayan. Supados lampahipun bebrayan menika saged pinayungan saha pinaringan ayem tentrem gemari pahloh jinawu. Saperlu
sedaya titah rupinipun ingkang kakung so ingkang putri kedah tansah hangawuningani menggah kawontenan swasana ingkang tembe kalampahan. Saksampunipun dahar kembel utawi kembel bujana menika wonten wujud rupinipun toya wening. Mugia kanthi pralambang toya wening menika anggenipun hangae bebrayan agung kanthi penggalih ingkang wening pinuju wonten ngarsanipun Gusti ingkang murba adumati nyuwun ridhanipun Gusti supados menapa gesangipun tansah pinaringan kabejan so pinaringan rahayu wilujeng kalis ing rubeda tebih ing sambikala. Salajengipun saksampunipun kembel bujana kunjuk toya wening menika wonten sempal inggung. Nggih, mugi-mugi kanthi pralambang sempal ingkung menika rumitipun palambang bekti wonten ngarsanipun Gusti Kanjeng Nabi ingkang dados pandam-pandaming gesang wonten alam brayan menika. Nggih Mas, dicuwil riyin ketoke kok rada atos. Nggih. Sarang-sarang. Apapun dalam kehidupan mereka berdua, baik itu manis, getir, bahagia, susah tentunya, harus dihadapi bersama-sama, baik suka maupun duka. Rikalanipun bingah ugi sesarengan, rikalanipun pinaringan, sawetawis susah ugi sesarengan. Nggih, mugi-mugi kanthi sedaya sami tansah ngawuning ana anggenipun bebrayan saha kawontenanipun. Mugi ngantos paripurnanipun gesang sedayanipun tansah pinaringan rahayuning Gusti ingkang purba dumadi tebih saking coba beka tebih saking nirta. Alhamdulillah bingah kanthi rasa sing pandah wonten di momen yang sangat berbahagia ini diabadikan dari keluarga besar dari akeh kurang sitik cukup DVS nggih TV-ne wong punya gawe nggih dengan suasana bahagia sinar sungging ruminipun pralambang nggih menika mundut tapi mengambil dokumentasi dalam suasana-suasana yang istimewa mungkin yang tidak bisa terlupakan. Alhamdulillah. Cik. Para pinilenggah kakung Sumawana putri ingkang dahat kehormatan. Purna sampun adicara lampahipun panggih Sri Pinanganten Saripi. Mugia tansah rahayu widodaren ing sambekala. Anggenipun badhe hangaya bebrayan